Atoro wiluja ingka sami orawo Tawa wantam riki anewe wasapo Kita hormati miyose nabi panutan Nabi Muhammad nabi nganggo ngesen Ingka ngebenoto para manusia Ingka wreta kita supaya ngedo itu so Orang koncoy enggak bodoh anggu boyo Upoyo kanggu milani agomo Islam enggak ganti luwe mulio Mulio akhirat enggak copo saking agomo. Sebab enggak kita enggak bodoh anggu boyo Yang orang kerso Coba nih manusia ya iku bakal tumibo Nanging kita orang ngerti nih bakal tumibo Tuhan Allah minta ampun kali ini Tuhan Allah minta ampun kali ini Kau bakalan dosa kesalahan kami Bakalan dosa kesalahan kami Mau berhenti sekali lagi Gusti nyuwun ngapura Atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi sepuh kita ngormati miyose nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang menata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa ditimpur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua Orang barisan kita segala pemuda Islam Indonesia udah Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia Allahumma Sebutlah deh, bukan mumpulan
kopi kanto pandilah kang sampurno. Ngelmu iku ayo para bidadari waton le senang wis temenanan nerang.
kondonge lompok. Uwe suwe ora ketemu, ketemu pisana ojo sopong. Joy joy mas kok diundoi, geseng abang ora kurang. Uwe bojo kok dirusui, oselakan ora colongan sik tak jalo rasa penghulu. Pasar Kembang yo mas gone wong jajan, maliyo para gone wong dolan. Ayo nambang barang rombongan, manggalari mbang gone wong sopan. Ali-ali yo mas patane telu, ilang siji kecemplung ning jembang. Aku amo ojo colongan, dengan tak jalur restu iba ibu. Siji loro telu papat limo, enam pintu wolu songo. Atiku lagi nantang proto, sopo bisa aku lepi tobo. Rokok kretek taline sutro, gede-gede pasare kirim potret go tondo moto yang lali iki gambare panase nang alon-alon iyu peneng kulon omah ayune ora kemiyut bubrake wong omah omah awan-awan yo mas gundo imbayu gowo-gowo kacangi ora seneng yo mas tapi wong marup ora kuat nyonggo-nyonggo utangi kuningan yo mas diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake kulon kali wetan yo kali bore blara simbo santri bapak yo santri aku dewe sing ora sarah Purworejo yo mas iku putane utawi nangon akeh dalane pengen mulya padha nyambut gawe aja ngalamun ora ana gunane nae dokar jarane walu ojo samar ya nduk meluwo aku tapi suwe tak tukokake uwe suwe ya mas ora jejamu jamu pisan godhong kuniran uwe suwe ora ketemu ketemu pisan dadi pikiran uwe suwe ora jejamu jamu pisan jogetan kole ono nganti omae ini negeri namanya.
siji bisa sira kelawan aji. Oh, God.
ilahi samudrane muka munggola dati siji kuno ngacur lapor bumi neti gati ngarep-ngarep rahmati Allah hanya mulia muki dunia iki ora sempurna.